Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nashkuru lahu wa nas'aluhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alaihi wa nu'minu bihi. Sallallahu wa sallama ala khairi khalqihi sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa qudwatina wa maulana Muhammadin asyrafi rusulihi wa anbiya'ihi wa ala alihi wa sahbihi alladzina nasaru lidinihi wa syari'atihi. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyaratil qabri ala fazuruha. Al hadis libtigha'i mardatillahi wa li syafaati rasulih wa li niyatina hadhihi wa lima nawainahu min kulli niyatin sholihatin khassatan li talabi ilmin nafi'i wal amali bihi wa li taisiri kullil umur wa li tafil bala wal waba wa khassatan ila ruhi waliyillah Simbah Tolabuddin ghafarahullah dunubahu kabairoha sohoiroha wa nawwarallah dorihahu wa taghammadahu birahmatihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Sangkianing para rawuh pini sepuh sesepuh para pepundhen ingkang kula bektosi, kiai pinter alim asatid ingkang kula takzimi, yang terhormat dan yang saya hormati nayakaning negari perangkat dusun satriyaning praja, hadirin hadirat saestu ingkang kula mulyakaken, langkung-langkung kula warga kula pendhem saestu ingkang kula tresnani. Haul niki bukan adat. Ziarah kubur tahunan ini sebetulnya bukan adat. Pun kula mau meluruskan saja. Dari zaman Rasulullah niki sampun onten. Kula tau diwacakno kitab anggitanipun Syekh Abdul Razak jenengane Musannaf. Di kitab itu diterangkan bahwasanya Madinah niki mbiyen ana sahabat jenengane Waqidi. Ndak lali. Jenenge sinten? Waqidi. Dadi nek pendhem ana Waqidi dudu Waqidi pendhem sing tak terangke niki. Sahabat Waqidi niki ternyata selalu memperhatikan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Termasuk Kanjeng Nabi niku tiap tahun sekali tilik makame syuhada Uhud. Itu dilakukan tiap tahun sekali. Angger tiap tahun Kanjeng Nabi niki rawuh ten kene makame syuhada Uhud. Angger tekan makom niku Kanjeng Nabi namung ngendika ngaten, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad badar. Terus Kanjeng Nabi kundur.
Keselamatan kanggo sliramu kabeh sing wis do sabar. Fanik ma'uk badar saapi-apike pungkasane omah, ya omahmu kuwi kuburan sing wis dadi petamanan swarga. Terus Kanjeng Nabi kondur. Terus tahun ngajengipun Kanjeng Nabi melakukan seperti itu lagi. Niku tiap tahun dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Ngantek Kanjeng Nabi sedo. Bareng Kanjeng Nabi sedo, kebiasaan ini dilanjutkan datang panjenenganipun Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar mati diterus ke Umar, Umar sedo terus ke Utsman, Utsman mati terus ke Ali, Ali sedo terus ke para sahabat yang lain, para tabiin, tabiin, diterus ke ulama terus ke kiai terus ke kiai langgar, akhirnya tekan pendem. Wong kene ngarani nyadran. Napa? Nyadran. Jadi kalau diambil garis lurusnya itu sebetulnya ada dalilnya. Berarti khol nyadran itu ono dalile, ono. Berarti tuduhan orang mengatakan bid'ah itu sudah salah dulu. Alhamdulillah. Wes iki siji. Nek khol nyadran iku ono dalile. Lah, nyadran itu sendiri itu dilakukan oleh kebiasaan orang Jawa, setahun pisan do tilik besik nengku kubur. Nyadran niki dua versi. Wonten sing bahasa Arab, wonten sing bahasa Jawa. Nyadran niku nek bahasa Arab itu dari sodaro yasduru sodron. Sodaro yasduru sodron. Tadi asal kata nyadran itu saka kata sodron. Maknane dodo. Nek asli madine maknane metu. Sodaro yasduru sodron. Ini asal katane sodron. Ning nek wis dilakoni ngeten iki dadine rok patah tanwin ran. Nyadran. Asal katane sepatu nek wis dienggo dadi sepaton. Asal katane picis nek wis dienggo dadi picisan. Asal katane bal nek wis dimainke dadi bal-balan. Oh iki mung bahasa. Asal maknane tahlil nek wis dilakoni wong akeh jenengane. Lah ngono kuwi lho angel. Asal katane Yasin nek do diwaca bareng-bareng dadi ning insyaallah niki ten pendem ora ana masalah ya. Amin Allahumma. Nyadran. Artine metu nggawa dodo. Tegese apa? Nek nyang kuburan kuwi nggawa wati. Aja mung nganggo mripat loro. Nek nyang kuburan kok nganggo mripat loro niku ketemune pathokan sing biyen uripe ra patek disenengi akhirnya disampar tok. Iki to glho biyen ra milih aku. Ngono kuwi to, Pak. Nek nggawa ati itu insyaallah kita iktibar. Apa? Ngalap ibarat. Itu nggawa ati. Mula Rasulullah lagi ngendika, ala fazuruha fa innaha tudzakirukumul maut wa tuzahidukum fid dunya. Aku biyen tau nglarang menungso ziarah kubur ning saiki do ziarah. Krana ziarah kubur kuwi iso ngelingke mati lan marake zuhud ning alam dunya. Setidaknya iso kelingan napa? Mati. Iku nek jenengane nyadran. Wonten sing nyadran niki bahasa Jawa dari kata nyondro. Nyondro iki piye? Nyondro itu melihat, membaca dengan detail. Itu namanya nyondro. Biasanya menungso nek nyondro manuk, nyondro pitik, nyondro jaran. Jenengane katuranggane piye? Nek nyondro wong biasanya wong lanang nyondro wong wedok kuwi jenengane nyondro. Ndelok teliti awet pucuk rambut ngantek jempol sikil kuwi jenengane nyondro. Contone rambute ngemak ngembang bakung, palarapan nyelo cendani, alise nanggal sepisan, idep temengeng tawang, netra riyep damar kanginan, pipi duren sajuring, grana krungih, lambene abang branang kaya manggis karengat, waja racak cilik-cilik miji timun ngantek kaya mutiara rinonce, janggut nawon gemandul, jangga mangklung ngelung gadung tur ngulan-ulan, pamidangane trajumas asta gendhewa pinentrang driji mucuk tanjung,
dodo wewek kebuak nyengkir gading bangkean nawon kemit pupu mutang gangsir gares lurus tungkak bunder lir jinangka kecet legok lenggang moyo-moyo jempol sikil kuwi ndas lare angon kuwi jenengane nyandra. Maksud nggih? Lah nek nyadran saka kata nyandra bahasa Jawa ya sudah jenengan nek tekan kuburan ya nyandra wong mati kuwi. Ya paling ora oh bapak kene iki, simbok kene iki, aku sesuk kono ya ini paling ora. Munggah meneh nyandra. Nyandra apa kubur? Kubur itu alam. Loh, kadang-kadang kula panjenengan sami sok selip karo pidatone bocah-bocah nika. Masalahnya dudu dalile gendalili. Maksud? Jane dudu dalile ini dipeksa kanggo dalili. Sehingga kuatah sing do duwe penemu nyadran, tahlil, nekake ganjaran ora tekan. Krana dudu dalile dinggokke. Lah wong dalil nyadran, dalil ziarah kubur kok dikai dalil wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Dudu ngene. Manusia itu tidak akan dibalas kecuali dengan apa yang dia lakukan. Kok gen dalili wong zaroh ya ora cocok wong kudu dalile. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Panjenengan mboten badhe dibales kejaba dengan apa yang panjenengan amalkan. Gen dalili wong ziarah kubur ya ora cocok. Man amila sholihan fali nafsih wa man asa'a fa 'alaiha. Wong niku nek ngamal apik ya manfaati nyang awake dhewe, ngamal elek ya bali nyang awake dhewe. Gen dalili wong ila hadratin ya ora cocok. Karena apa? Nek gelem nyandra kubur itu ada ayat sendiri. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Wa min waraihim lan iku tetep saking sakburine wong-wong itu yang dimaksud setelahnya barzakhun utawi ana alam alam barzah mau ila yaumi yub'atsun tumeka maring dinane den tangekaken sapa makhluk. Dadi sakbadane menungso niki mati, kono kuwi engko ana barzah kuwi mongsone ngantek tekan besok dina kiamat. Awit dikubur kuwi barzah ngantek tekan kiamat. Artinya apa? Alam ini akhirat ya bukan, dunya ya udu. Nek akhirat kok wis ngrasakake kaya wong ning akhirat nek kecepit dipentungi malaikat. Ning ijek kaya ana wong donya tiap ditileki wong kenal ngerti diuluki salam yo jawab dikai ganjaran yo tekan. Nek kita dalil niki ya mathuk niku. Pancen dalile wa mi waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Maksud nggih? Wis niki kula mau meluruskan saja. Masalah ihda nekake ganjaran kirim donga itu sebetulnya sudah dilakukan oleh kiai-kiai terdahulu. Jadi ulama-ulama kula jenengan sami ki nekake ganjaran, ngirim sedekah, iku jane sampun dangu. Itu bukan hal yang baru. Kula niku tau diwaca ning kitab jenengane I'anatul Talibin. Iku sarai mungin. Sing nganggit niki kiai ngalim tasawuf ra tau goroh. Dadi nek goroh tingkat gorohe mesti goroh cah saiki, Pak. Tenggene I'anatul Talibin itu ditulis sejarah kiai. Wonten kiai niku malam Jumat niku ziarah kubur. Kuburnya mboten kubur aulia, bukan kubur wali. Nek kubur wali lumrah, wong wali niki mboten mati. Niki kubur umum. Wonten kiai ziarah kubur, tengah-tengah ziarah niku saking khusuke le maca-maca niku ngantek kaya ngantuk. Dadi nek cara mriki le ngarani layap liyepe ngaluyup, pindha pesating supena rumusuping rasa jati. Dadi turu ya ora, melek ya ora. Liyer-liyer. Lah sakjroning Kiai Zaroh tengah-tengah layap liyepe ngaluyup niki dipun kisafaken dening Gusti Allah, mripat niki dibuka wiwarane saknyatane wong ahli kubur niki do medal, Pak. Wes angger metu bali entuk dus. Metu bali entuk trempelang. Metu bali entuk plastik kresek ngono. Niki wong-wong ahli kubur. Lah kiai niki
Mresane niki takon-takon. Akhire wonten wong sing ora melu rebutan. Mung meneng wae tenguk-tenguk gur ngawasi tok ora melu jikuk karo kiai diparani. Pak aku tak takon wong-wong sing do jedul angger metu kok entuk trempelangan kae sapa? Wong tuwa niki jawab, "Oh nika anu Mas Kiai. Nika arwahipun tiyang mukmin sing wonten donyanipun do ninggal anak-anak solih nika Fatihah sedekah dongane dugi Pak Kiai." Wis. Terus Kiai niki takon, "Lah sampean kok ora melu rebutan? Sampean kok ora melu jikuk? Lah sampean niku sapa?" "Nggih Pak Kiai. Nggen kula nek bangsane kerdus kaya ngoten niku kathah. Nek gur roti es, roti mayit, gembuk niku nggen kula kathah. Mula kula mboten melu rebutan niku krana nggen kula sing super mawon nggen kula kathah. Nggen kula mboten mung roti cilik-cilik ngoten niku, nggen kula virgin paling elek wonder muni ngono." Terus ditakoni, "Lah ora sampeyan kok duwe akeh iki masalahe apa?" "Nggih, nika arwahe wong mukmin sing do entuk pahala, entuk tekane ganjaran diwacake kitab, diwacake Quran, disedekahi ganjarane tekan. Kula niki duwe anak kula hafal Quran, anak kula dodol roti ten Bandungan. Karo nunggu wong tuku roti, anak kula niku tiap nganggur niki karo ngapalke Quran anggere entuk sak apalan, anak kula ganjarane ditekake kula. Dadi kula mboten sampe rebutan remukan niku nggen kula kathah niku." Wis kiai mau kelilir. Loh, aku jebulane ngipi. Ning kok ngipiku mencurigakan. Wis ben tak buktekne. Saestu. Esuk-esuk kiai niku kelire bablas yang Bandungan. Ten Bandungan bener ngerti ana bocah dodol roti karo ngapalke Quran dicedhaki. "Kowe sapa le?" "Kula niki jenengan kula." "Lah kuwi apa kuwi?" "Kula dodol roti Pak Kiai." "Ora kok karo cangkemmu gedumelan ngopo?" "Kula ngapalke Quran, anggere entuk sak kataman ganjarane kula tekake bapak kula sing sedo enten pendem." Berarti bener. Wis maksud berarti tekan. Liya taun niku kiai niki ziarah malih, ya preso persis kaya yang pertama dikawruhi. Cuman aneh sing biyen ora melu rebutan ki saiki melu rebutan roti mayit niku. Roti kimpul letel es kan. Lah kok biyen ora melu rebutan jarene sugih virgin wonder wae ana, kok saiki melu rebutan sarigut. Saiki melu rebutan roti klopo. Akhirnya kelilir parane neh, ternyata anak sing apal Quran dodol roti ten Bandungan pun mati. Jadi masalah dak nekakaken ganjaran itu sebetulnya tidak hal yang baru. Niki sampun dilakoni ulama-ulama salaf kita. Berarti tindakan seperti kita ora usah mamang. Alhamdulillah. Saiki nek khol ana dalile Pak Ju napa? Lah nek adat gone dhewe apa? Nelung dina, mitung dina, 40 nyatus mendak pisan, mendak pindho. Ngantek ngekol nyewu ngebis barang kae apa? Wis iki nek awake dhewe ora hati-hati kan do mamang niki. Nek nelung dina, mitung dina, 40 nyatus mendak pisan, mendak pindho, nyewu ngentek. Kuwi tak goleki dalile ora ketemu. Dari kiai pun tidak ketemu. Dari kutubul fikih, kutubul hikayah, iki aku ora ketemu adat nelung dina iku. Sing ketemu 7 dina. Nek 7 dina kuwi ana ngendikane sahabat duwe murid-muride jenengane Kiai Tawus. Namanya Imam siapa? Imam Tawus. Imam Tawus niki muridnya Abi Hurairah, Imam Tawus niki muridnya Mu'ad bin Jabal. Imam Tawus niku ngendika, wong mukmin mati ana kuburan kuwi rasane ijeh kefitnah. Urung iso anteng ayem tentrem rasane ijeh kena kefitnah kuwi ngantek 7 dina. Mula dipun prayogakaken nek dina malem 7 dinane sing ana ngomah dokon gawe panganane kon nyadakake ganjarane tekake mayit. Itu Imam Tawus, itu bukan hadis. Tapi kenging pareng dingge, kenging sing arep ngalim ngungkuli Imam Tawus ki sapa? Nek dibanding karo cah bengak-bengok ning radio adoh kok. Imam Tawus namanya.
Nek nelung dina, mitung dina sing biasa kaya dilakoni awake dhewe. 40 nyatus mendak pisan, mendak pindho. 1000 ngentek. Niku digoleki ketemune budaya Buddha. Apa? Woi. Mak. Budaya napa? Buddha. Lah terus kula panjenengan sami itu kebetulan apa pancen melu-melu? Kebetulan punya budaya itu apa melu-melu budaya Buddha? Niku dirembuk dangu. Niku nganggo jeli, nek ora jeli mangke jenengan kliwat. Nek kliwat kaya wong teko kementar dudu bidange kementar, itu bahaya. Wala takfu ma laisa laka bihi ilmun. Kamu jangan mengikuti perkara yang kamu tidak tahu. Nek kepengen ngerti asline nyemplungo neng gone Ahlus Sunnah wal Jamaah, aja komentar ana jaba. Nek kepengen ngerti perinciane mlebu neng gone Nahdlatul Ulama, aja modo ana jaba. Ora bidange, ora paham, komentar biasane keliru. Lah wong cah kae kok ngementari wayang, ya salah. Wong ora paham wayang kok ngementari wayang. Akhirnya neng YouTube perang tekan seprene. Wong ora paham wayang. Wayang haram. Hapus saja, hilangkan. Lho ora paham ya ora usah kementar. Contone kula, aku ki ora jenggoten, mula aku ora tau ngementari cah jenggoten ngono lho, Pak. Wong aku nek tak ingu jenggotku wagu ya, Bu. Aku tak ingu jenggote malah karo cah-cah dituntun yang babadan. Ayo Pak Ju yang babadan, wis payu sampean muni ngono. Bon niki. Terus akhirnya kalau ini budaya Buddha, kalau ini budaya Hindu, kebetulan kita punya sama atau kita memang mengikuti atau melu-melu apa ndak boleh? Coba kita penggali saking sawetawis. Ndak jenengan niki bantah cah jaba kono bingung jenengan. Betul ya? Ini budaya Buddha, Pak. Mula mbok kok goleki saka ulama-ulama salaf biyen ya ndak ada budaya telung dina. Apa meneh kok goleki hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi le nelung dina Fatimah kapan mesti ya ora ana. Maksud nggih? Maksud nggih? Ya. Nelung dina, mitung dina, 40. Iki nek pancen iku budaya Buddha. Kebetulan kita sama atau memang mengikuti, ternyata Rasulullah juga pernah mengikuti budaya Yahudi loh. Oh ngono, iya. Kanjeng Nabi tahu melu-melu kebiasaan wong Yahudi. Dek kapan Kanjeng Nabi hijrah? Waktu Kanjeng Nabi hijrah ten Madinah, iku penduduk asli Madinah iku ijeh wong Yahudi. Sing gawan saka Mekah ana Ansor, ana Muhajirin, itu memang wong-wong sing do hijrah saka Makkah. Ning Madinah niku pun wonten penduduk penghuni asli. Wong-wong do nganggo agama napa? Yahudi. Waktu Kanjeng Nabi anyar teko nyanggone tangga-tangga niku, angger Kanjeng Nabi diaturi unjukan, Kanjeng Nabi ngunjuk ning sing duwe omah ora ngombe. Akhirnya Kanjeng Nabi takon, "Lho sampean kok do mboten ngombe?" "Nggih Muhammad, kula niki wong Yahudi, dina niki kula sak rencang poso." Lah poso apa? Niki dina Asyura, Musa slamet dikepung saka Fir'aun kerep ning Laut Merah. Musa slamet sak balane krana takzim syukur dateng Allah ngurmati Nabi Musa le slamet. Kula wong Yahudi poso Muhammad. Akhirnya Kanjeng Nabi ngadeg, Pak. Ana ahakku minkum bi Musa. Kalau begitu saya lebih berhak ke Musa daripada kalian. Terus Kanjeng Nabi merintahke sahabat do dikongkon poso. Sebelumnya Rasulullah belum pernah puasa ini. Cuman akhirnya wajahnya diganti. Tegese ora persis kaya wong Yahudi. Kanjeng Nabi ngendika, sesuk nek taun ngarep aku ijeh menangi sasi Muharram, lehku poso ora mung Ngasura ning karo Tasu'a. Akhirnya Kanjeng Nabi sak sahabat nek poso tidak cuma tanggal 10 ning karo tanggal 9 1. Awake dhewe mungkin nelung dinane memang padha, mitung dinane padha, matang puluhe padha, ning wajahe beda. Nek wong Hindu, wong Buddha masalah matang puluh nelung dina mitung dina mestine nganggo bahasa asli mriko. Nek Buddha Hindu ki saka Hindia,
pasti tidak kurang lebih dari bahasa kucek tahe kan begitu, atau bahasa tumheho kan begitu. Awake dhewe nelung dina mitung dina matang puluh boten lepas saking petekah kul qabil palak kul qabinas lan surat ikhlas. Oh berarti ndak masalah, ndak masalah. Ora apa-apa mboten napa-napa. Alhamdulillah. Iki lho nek tekan nyadran kaya ngene niku, Pak. Nyondro. Lebih lagi nyondro meneh. Dicondro sing ngantek detail ternyata kuburan niki ngomong, Pak. Cuman sing krungu kiai antike niku. Kuburan ini sing kok jenengan ziarah ini kuburannya ngomong muni ngene. Ana Baitul Wahdah. Cah pendem ngertiya aku iki omah ijen. Kowe teko nggonku ora duwe kanca. Ana Baitul Wahsah, aku iki omah Gresula. Kowe mlebu nggonku mesti Gresula. Ana Baitul Zulmah, aku iki omah peteng. Kowe mlebu nggonku mesti petengan. Ana Baitul Turab, aku iki omah lebu. Kowe tekan nggonku sesuk dadi lemah. Ana Baitul Dud, aku iki omah singgat. Kowe tekan nggonku mesti dipangan singgat. Jenengan ndak do mireng niku, Bu? Ora, lho pancen sing kerungunan niku kiai ya, Pak. Ya. Loh, memang yang peka, telinganya itu sensitif itu adalah kiai. Kiai niki kerungunan. Kula nek ditarik kesimpulan jenengan kuwi aslinya sederhana. Aja adoh-adoh karo kiai. Wong kok adoh karo kiai, mang titeni kula tak ngomong kasar nek gen kula halus tapi. Wong kok adoh karo kiai, wong kuwi mesti kena penyakit sing penyakit mau angel diobati. Lah penyakit apa? Penyakit budek. Napa? Penyakit apa? Budek. Lah kok iso? Iya, wong kok adoh karo kiai mesti ora tau krungu apa-apa. Krungune ya dhuwit tok niku. Mula di dalam Quran ada ayat wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kalian jangan berpaling dari kiai. Nek jenengan kok berpaling dari mereka, maka turidu hayatu zinatal hayatid dunya. Panjenengan sing panjenengan penggalih rak yo masalah duit wae. Wes mesti budek. Sing kerumunan kuwi kiai. Jenengan boten mireng kiai krungu. Niki dina napa niki, Bu? Iki dina apa iki? Kemis. Sing jenengane kemis ku ya ngomong. Sampeyan tahu krungu ngomong elek kemis. Dadi hari kemis ki mau mlethek srengenge. Niku wonten swara banter sing krungu kiai. Kuwi ngomong elek kemis. Pas mau mlethek srengenge. Nek mboten percaya benjang Jumat isuk jenengan manggolek sing rodok dhuwur. Manguwaske srengenge jebol karo mangrungok-rungokke. Nyuwara niku dina niku. Nek jenengan ora krungu takono kiai wong sing krungu kiai. Wong aku tau ngematke ngene iki ora patek krungu kok, Pak. Dadi mau pletheke srengenge dina Kemis niku ngomong dina kuwi. Le ngomong ngeten. Ana yaumun jadid ila a'malikum syahid. Mireng napa mboten? Ora krungu sing krungu kiai. Cara jawane bareng karo pletheke dina Kemis niku to. Jedul ngono kuwi ngomong, "Hei, cah pendem, aku ki dina anyar. Aku kok sedina iki arep nekseni kelakuanmu." Muni ngono kok njajal. Piye kuwi, Bu? Jadi apa yang kita lakukan? Sejengkal kita melangkah, sak kedeping neto, sak sliriring bawang, ora ana sing lepas saka matane lek Kemis. Maksud nggih? Sesuk Jumat jedul ya ngono meneh, aku dina anyar karo kelakuanmu aku arep nekseni. Wis niki sing krungu kiai. Dalan sing mbok ambah niki iki ya pidato sing krungu kiai. Tamsi ngala dhuhri wa masiru kafi batni. Ya wis kono kowe saiki do ngidak-idak gegerku. Ning kowe sesuk bali munyang wetengku. Lho sing krungu kiai.
Tegal, sawah, karas, kebonan iki tiap panjenengan ambahku ya muni pidato. Le muni ngeten. Takulu alwanat ta'am ngala dhuhri wa saufa takulu kadidan fi batni. Mboten do mireng, Bu? Ora, sing krungu kiai. Cara Jawane ngene, ya wis kono. Kowe saiki ning gegerku do mangan sak karepmu dhewe. Ning gegerku saiki kowe do mangan sak karepmu dhewe. Titenono kowe sesuk ning wetengku dipangan singgat. Kuwi sing krungu nggih Kiai. Padahal nyoto awake dhewe ning dhuwur bumi niki mangan sak karepe dhewe. Coba dek cilik diitung, Bu. Jangkrik, gangsir, laron. Ya. Gendu, entung. Apa neh? Walang apik kuwi. Keong gede kok sompel. Entuk yuyu ngembur jare gurih, betul. Wis ngantek gede tuwa ijeh mangan sak karepe dhewe. Sing kudune dipangan truwelu ijeh direbut menungso. Cekuthi, tempowiyung. Jonggol, genes, lentrong, ngeceklakluk kaya direbut. Lho ternyata mereka itu ngincim. Ya wis kono kowe saiki ning gegerku do mangan sak karepmu dhewe, titenono kowe sesuk ning wetengku dipangan singgat. Lho iki nek awake dhewe gelem nyadran, nyondro apa yang terjadi kuburan karo awake dhewe. Mula saiki dokon ziarah karena ziarah iso ngelingke mati. Lu jangan disangka orang mati niku jegideg ngomong jublek ndak. Sing jenengane wong mati niku ya pidato ning awake dhewe ora krungu sing krungu kiai. Angger ana wong mati didusi, ketoke terbujur kaku kaya kayu diolak-alik manut, betul? Lho niku jebulane jasate mayit niku ngomong, Pak. Sing krungu kiai ndelalah awake dhewe ora krungu. Angger didusi ngoten niku ngomong ghosal tumuni wa saufa tursalun. Ya wis kono kowe saiki do ngedusono aku. Kowe sesuk ya didusi genten. Ayo sing krungu kiai. Mula tekan seprene Mang titeni angger ana mayit kok disuceni, kuwi kiyaine melu nyuceni apa ora? Ora malah udut nemburi kono lho. Wong kiyaine krungu kok dadi ya wedi sampeyan didusi genten. Ini sami engko mayit kok wis nang tengah latar kae ana keluarga makili pidato sing ana jeron krendra ya ngomong awake dhewe ora krungu sing krungu kiai. Angger wis muni mayit niki sae napa awon? Sae. Awon napa sae? Sae, suwe-suwe pemaksaan. Sae napa sae? Pemaksaan niku. Lho ternyata mayit sing nang jeron krendra ku ya ngomonge ngeten sing krungu kiai. Ya wis kono kowe saiki do mikula aku, kowe sesuk ya dipikul genten. Lho niki mula kula titeni tekan sprene. Angger ana wong mati niku kiyaine ndak melu mikul, Bu. Ora, kiyaine krungu kok ora mungkin niku melu mikul. Ora usah menak dipikul genten. Sing nyondro. Alhamdulillah. Jadi kebiasaan adat walaupun Rasulullah tidak pernah mencontohkan, walaupun Kanjeng Nabi tidak pernah memerintahkan, itu asalkan di dalam Islam itu baik, itu namanya bid'ah yang dijanjikan oleh Rasulullah. Mula awake dhewe niku aja wedi karo bid'ah. Tanpa bid'ah kuwi lho Pak, Islame jenengan bubar awit biyen. Tanpa bid'ah iku Qur'ane panjenengan ra kena diwaca. Lah wong Quran niku diturunkan 23 tahun niku mbiyen urung duwe kertas. Apa Makkah wis ana pabrik kertas? Leces, Sidu, Sinar Dunia, Lili ndak ada. Lah nek zaman Quran urung ana pabrik kertas apa meneh Injil? Apa meneh Taurat, apa meneh Zabur, berarti ditulis nggon sak kecekele. Iya, angger medun tumurun diapalke Kanjeng Nabi, diwarahke sahabat ditulis sak ketemune, kadang ditulis nggon papah kurma, kadang ditulis nggon watu, kadang ditulis nggon kayu, kadang ditulis tenggene lemah atos sing alus. Kadang ditulis ning gone pelepah-pelepah kurma. Maksud nggih, 23 tahun rampung Kanjeng Nabi sedo. Bayangno, Quran piye niki kira-kira? Tuh.
Quran pripun niku? Wes. Sayyidina Abu Bakar dadi khalifah, Kanjeng Nabi sedo. Abu Bakar dadi khalifah, ternyata ayat afa immata au qutilang qalabtum ala aqabikum, ini ayat ternyata betul-betul terjadi di zaman itu. Tegese pas persis. Nek Muhammad mati utawa Muhammad dipateni wong, apa sampeyan nggih ajeng do balik murtad malih? Tuh ayatnya. Afa immata au qutilang qalabtum ala aqabikum, seandainya Muhammad mati atau terbunuh, apakah kalian akan kembali ke belakang? Artinya murtad lagi, musyrik lagi, kafir lagi? Maksudnya? Ya contohnya podo. Mak, saiki khol Mbah Tolabuddin sing ngaji sapa? Pak Jumardi, Kanjeng Sunan Kali Sidi, Kali Jogo. Kira-kira kok aku bar ngaji sampeyan ndak ajeng balik kaya akhlak kemarin? Oh, itu ternyata terjadi. Jajal kok aku bali kuwi do ucul kudung. Copot jilbab, rambutnya dicat abang, alhamdulillah. Ya ora apa-apa, gur kelasnya Jumardi masalahnya. Ini lah Kanjeng Nabi sedo ternyata wong muslimin sing biyen taat, sing biyen patuh agama kembali murtad. Kuatah sing balik kafir malih, kathah sing kembali musyrik lagi, apalagi orang-orang Islam dari tanah Najd. Tanah Najd itu tenggaranya Makkah. Niku kuatah sing do murtad. Sing biyen do salat dadi ora salat, sing biyen do gelem zakat dadi ora gelem zakat. Sayyidina Abu Bakar meluruskan ini sak gawean sampai mongsone Abu Bakar niku wonten perang ageng jenengane perang Yamamah. Apa Bu? Perang Yamamah. Perang Yamamah niku perangnya Sayyidina Abu Bakar melawan Bughot, melawan orang-orang yang balelo. Lah perang Yamamah niku menelan korban banyak sekali, tidak sedikit sahabat sing apal Quran do dadi bebanten mati neng perang Yamamah, tidak kurang dari 70 orang. Sahabat sing do apal Quran do mati neng perang Yamamah. Sayyidina Umar prihatin. Wah, nah iki sahabat sing do apal Quran do mati, sing ditulis neng nggon watu kena lumut, sing dokok nggon kayu pangan rayap, ini Quran bahaya. Akhirnya Sayyidina Umar usul datang Sayyidina Abu Bakar. Khalifah Amirul Mukminin Abu Bakar, saya punya usul, saya ini Quran yang masih berserakan niko dipun tulis, dipun serat, dipun kumpulaken seperti petunjuknya Rasulullah. Petunjuk apa? Urutan dari masalah turunnya ayat. Men. Lah akhirnya Sayyidina Abu Bakar apa mau begitu saja? Tidak, ini jadi perdebatan sengit. Sayyidina Abu Bakar niki menjawab, saya tidak akan melakukan apa yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah, karena itu katanya bid'ah. Wah mang, aku nek kon nulis Quran nglumpukke Quran kayak aku mang. Rasulullah tidak memerintahkan dan Rasulullah tidak pernah memberi contoh seperti itu. Akhirnya Sayyidina Umar sampai bersumpah, wallahi hadza khair. Demi Allah niko saya sangat Abu Bakar. Panjenengan kula aturi preso, panjenengan wingi perang Yamamah, sahabat sing hafal Quran mati 70, niko sing dipangan rayap, niko sing pun lumuten, niki nek panjenengan boten kersa nulis Quran niki mangke bahaya. Ini adalah bid'ah pertama, yang bid'ah itu sangat menguntungkan kita. Jadi ora kok kulo bid'atin dolalatun wa kulo dolalatin finnar, itu bukan. Maksudnya akhirnya Sayyidina Abu Bakar menyetujui, dipanggil seorang sekretarisnya Kanjeng Nabi. Waktu itu anggere ana wahyu medun niki sahabat dipanggil kon nulis. Jenengane Zaid bin Sabit, tingkat hafalannya bagus, bocah cerdas, tulisannya apik. Sahabat biyen urung do iso nulis, Kanjeng Nabi ora iso nulis, Kanjeng Nabi ora iso maca tulisan. Loh, iki padahal Quran dan Injil iki apa ya wis pabrik kertas. Padahal ngisa diangkat Gusti Allah sampai ratusan tahun Injil belum ditulis. Lah iya kan prihatin ke Pak. Satemah Injil dadi ana Injil Mata, Injil Lukon, Injil Yohana, ada Injil Markos. Nah, ini prihatin. Akhirnya apa? Zaid bin Sabit ditimbali kon nulis Quran yang masih berserakan itu. Zaid bin Sabit mboten sanggup.
Saya juga tidak akan melakukan apa yang tidak dilakukan oleh Rasulullah. Niku mbiyen dadi perhelatan, dadi perdebatan sengit antara sahabat. Akhirnya wallahi hadza khair. Demi Allah pengumpulan Quran itu tindakan yang bagus. Akhirnya Zaid bin Sabit sanggup nulis dikelumpukke seperti isyarah Kanjeng Nabi, artinya isyarah runtutan dari Fatihah sampai Qul bin Nas, bukan dari Iqra tapi dari Fatihah seperti Quran penjenengan sekarang. Niki lho. Alhamdulillah ditulis rampung, le nulis ning gone lulang, biyen durung duwe kertas, Pak. Ditulis kan lulang, sak jus akhirnya dadi sak tumpuk, sak bongkok ageng. Bongkokan Quran sing ditulis karo Zaid bin Sabit yang disaksikan sahabat yang masih hafal Quran niki didokokke ning gone Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar sedo, Quran sing ijeh gulungan niki didokok nggone Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sedo, Quran sing sak bongkok kuwi didokok nggone putrane jenengane Sayyidatuna Hafsah. Hafsah niki putrane Sayyidina Umar yo garwane Kanjeng Nabi. Sampai Sayyidina Utsman jadi khalifah, Sayyidina Utsman mengumpulkan sahabat yang masih hafal Quran lagi, Quran sing sak bongkok digelar lagi, disalin lagi, ditulis lagi. Waktu Sayyidina Utsman jadi khalifah, le nulis Quran dadi 5 sing keceluk mushaf Utsmani atau mushaf Imani. 5 niki didokok nggone negara-negara 5 sing didominani Islam. Jadi Indonesia ora kumanan biyen go 5 niku didokok Makkah siji, Madinah siji, Basrah siji, Sam siji, Kufah siji. Entek 5. Negara 5 niku nyalin malih persis seperti yang ditulis Zaid bin Sabit sampai sekarang Qur'ane wutuh tanpa bid'ah. Qur'ane ora wutuh tanpa bid'ah, jenengan arep salat ora iso. Alhamdulillah ana bid'ah. Ora kok sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik bid'ah. Pokoknya budaya bagus, adat ingkang sae, kelakuan ingkang sae di dalam Islam, iku rasa mikir bid'ah. Iku ngendikane Kanjeng Nabi diriwayatke saking Imam Muslim, hadise sahih. Unine ngeten. Man sanna fil Islam sunnatan hasanatan, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi ayyang kuso min ujurihim syai'un. Itu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tadi sing jenengane sunnatan iku bukan dari Kanjeng Nabi. Man sanna sunatan berarti dari siapa saja. Ya, nek dari Rasulullah pasti ada alnya as-sunnah. Nek as-sunnah iku saka Kanjeng Nabi. Contone salat 5 wektu sedina sewengi kuwi as-sunnah. Aja diowahi bid'ah, Pak. Salat 5 wektu aja digawe 6 bidengi kuwi. Salat zuhur 4 rakaat aja peh petel 4 ijeh kurang kesel 6a bidengi kuwi. Tapi kalau kelakuan baik yang dilakukan oleh orang Islam, di dalam Islam itu mendapat pahala kelakuan itu, masih mendapat pahalanya orang-orang yang melakukan kelakuan itu tanpa mengurangi pahala mereka yang melakukan kelakuan itu. Alhamdulillah. Jadi jenengan iki nek Islam kepengin urip, Islam kepengin rame, niku Islam niku mang takon kiai-kiai sarungan niku. Kiai siapa? Kiai sarungan. Aku orang ngomong kiai NU. Memang kriteria ciri-ciri yang mendekati Ahlussunnah wal Jamaah adalah kiai-kiai NU. Mang takon kiai sarungan niku insyaallah Islam rame. Jangankan yasinan, nek perlu malam setu bakoroan, malam minggu nisaan, malam Senin simtu duror, malam Selasa barzanji, gue malam Rebo saroful anam, malam Kemis dikir istighosah, malam Jumat tahlilan keliling tiap kampung RT nganake dewi-dewi. Kenging Pak Ju, kenging boten bid'ah yang dijanjikan karena ini kelakuan yang baik di dalam Islam itu dijanjikan pahala. Alhamdulillah. Ya wis ta anut kiai sarungan iki. Tapi nggih niku tak aturi prisa, kiyaine ora patek keren.
Lah kiai-kiai NU sing keren ndi? Wah aku tau sapa luar Jawa rekane arep nggo sepatu, malah mlocot kok. Akhirnya ya sarungan meneh turut bandara kono. Wis, maksud ya? Kiai ini jan ra keren kiai NU niku. Kesane meneng jak padu kalah, ora tau bantah. Ora seneng mujadalah masalah agama. Sakniki niku do membela diri. Upama wong-wong kae meneng wae, ora tau modo tahlilan, ora tau modo berjanjenan, kita pasti diam. Saiki do balik to wong cacing kepidake mogel-mogel. Lah napa? Wong-wong kae mbok ya wis, rasah ngelek-elek tahlilan, ora usah modo berjanjen. Muludan tekan semene dirembuk. Lah wong muludan ki dalile Kanjeng Nabi sing muludan kok. Kanjeng Nabi itu lho memperingali muludan. Mosok iya. Lah muludan apa cahanyar? Tidak, Kanjeng Nabi kuwi memperingati muludan. Dek kapan? Yo dek biyen Kanjeng Nabi tau ngendika kok. Muhammad, Rasul napa? Jenengan kok poso? Heeh. Lah niki dina apa? Dina Senin. Lah kok sampeyan poso Senin? Fihi yaumun wulidtu. Lah dina Senin ki aku dilairke. Berarti Kanjeng Nabi memperingati kelahirannya sendiri. Iya, berarti muludan sunni. Iya kok bidengi piye to kuwi? Wah, cah ora tau maca kadis ngono. Wes, lho Kanjeng Nabi takon niki dina apa Rasul Senin. Lah dina Senin kok sampeyan poso? Heeh, karena dina iki aku dilairke. Berarti Kanjeng Nabi memperingati lahirnya sendiri. Awake dhewe arep melu poso ora patek betah. Lah piye maca selawat? Lah napa? Iki peringati muludane Kanjeng Nabi. Mula muludan iki jenengan maca berjanji salah lho ora dosa. Wis kok maca berjanji, maca salah mboten dosa. Wis ketutup lesen nang Kanjeng Nabi. Abtadiul imla bismillahirrahmanirrahim. Ora salah to. Ora dosa. Lagu ora apik ya ora apa-apa. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Lho lagu apa kuwi? Tumheho padha to. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Lho lagune beda ora apa-apa. Ya Rabbi sholli ala Muhammad ora apa-apa. Mboten napa-napa. Nggih. Ya Rabbi sholli ala ora apa-apa. Ya Rabbi sholli ala Muhammad mboten napa-napa. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Piya ya ora apa-apa. Ngono kok do bingung. Ya Allah, lo yakin jenengan takon kiai-kiai sarungan Islame rame, sembarang kena, rasa ribet, sidik-sidik ra kena, sidik-sidik tengah tidak. Ning jenengan takon kiai sarungan senajan kiai ini ora mutuk, ora mutu katrok, desa cilik ireng, tani. Aku angger sowan Mbah Juwi mesti kok nyang Tegal bocahe. Wis. Sarungan, lek sarunge iki apik to. Gajah duduk. Aku iki tak titeni angger kiai kok sarunge apik BHS ngono. Iki mesti le nukokke wong aku sing sedih sing kuwi. Ya coba pinggih napa mboten. Sarung iki ya BHS lho. Tenan kok Mak. Le nukokke wong. Aku nek tuku dhewe ya gajah duduk. Ayo kowe iki to sing ora tau nukokke sarung. Apa salah ya? Kaya karo sapa wae. Alhamdulillah. Kalau kiai kaya ngoten niku. Pun to. Wis niki kula mung meluruskan saja. Jadi tanpa Quran awake dhewe mesti sulaya. Islam tidak akan berdiri. Padahal Quran melalui proses bid'ah. Iya, wong Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar saja pertama membantah kok saya tidak akan melakukan apa yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Berarti penulisan Quran adalah bid'ah. Quran tanpa ditulis Quranmu ora wutuh. Nasibnya kaya Taurat, Zabur, Injil. Sehingga apa? Sulit dihafalkan. Wong sak jagat sing ngapal Injil sapa? Sing ngapal Taurat sapa? Sing ngapal Zabur sapa? Tidak ada. Ini sing hafal Quran kathah. Karena apa? Wutuh awit biyen ndak ada persalinan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Alhamdulillah. Loh, mula tekan seprene Quranmu kuwi didominasi karo negara lima niku. Kufah, Basrah, Sam, Madinah, Makkah.
Mula le maca jenengan manut imam-imam kono. Qur'ane ana 7, ngulamae tukang maca. Kufah ana 3, Ngasim, Kisai, Hamzah. Makkah ana 1, Abdullah bin Katsir. Madinah ana 1, Nafi' bin Abdurrahman. Basrah ana 1, Abdullah Abu Amir ibnu Ala, keceluk Abu Amr al-Ala. Sam ana 1, Abdullah bin Amir. Mula jenengan maca Quran wajah 7 niki manut imam 7 biyen niku. Bismillahirrahmanirrahim. Ku ya bener diwaca dawa. Nek cara pendem mat ngari disukun, ana ya mati jatuh setelah kasrah. Him panjang. Ana sing diwaca cendak kena kenging manut imam 7. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lho cendak. Kira-kira jenengan nek jamaah karo imame kok maca Fatihah, le maca kok cendak-cendak ngono iki kira-kira sida jamaah ora? Mesti ra sida. Imame maca salah. Sing goblok ki dapurmu aku ya ngono aku, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Boleh. Karena apa? Karena ana imam masyhur juga maca cendak. Ana alasane, ana nek mau diwaca dawa krana mat ngari disukun, ana ya mati jatuh setelah kasrah, nek diwaca cendak krana ana jejer-jejer huruf mati loro. Apa? Ya mati karo mim mati tingkah waqaf. Him loro. Maka wong Arab paling ora seneng nek sedina kepaten pindho. Dalile piye? Dalile khudhifatil ya dafngan lil tiqa isakinaini fasara bismillahirrahmanirrahim. Tanpa bid'ah Qur'anmu hancur, Islammu ora iso ngadeg. Alhamdulillah dengan adanya bid'ah. Ternyata bid'ah ada yang dijanjikan. Jenengan gawe kebudayaan saya di dalam Islam, jenengan untuk ganjaran. Ijeh untuk ganjarane wong sing melu-melu. Alhamdulillah nih ya padha. Man sanna sunnatan sayyi'atan, man sanna fil Islam sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min ghairi ayyang kuso min auzarihim syai'un. Riwayat Imam Muslim, hadise sahih. Cara jawane jenengan gawe kebiasaan yang jelek, panjenengan gawe budaya buruk, panjenengan gawe kelakuan boten sae di dalam Islam, panjenengan entuk dosane, ijeh entuk dosane wong sing melu-melu budaya niku. Contone jenengan gawe rombongan klub adu jago contone. Jenengan entuk dosane klub niku ijah entuk dosane wong sing melu-melu. Contone jenengan grup ngedekaken rombongan main contone. Jenengan entuk dosane le main ijah entuk dosane wong sing melu. Contone jenengan gawe jamaah, gawe budaya, gawe kumpulan, gawe paguyuban. Contone paguyuban panguci. Napa? Nah jenengan entuk dosane paguyuban niku. Panguci iki apa? Paguyuban ngunjuk ciyu. Sampeyan duwe klub gaweane ngombe, kok ijek ana wong melu-melu, jenengan entuk dosane, ijek entuk dosane sing melu-melu. Lho niku bid'ah yang dijanjikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis jenengan entuk kiai sing kaya ngono kuwi, ana kiai kok khol, kiai kok nyadran matang puluh nyatus ngirim wong mati ndongake. Ampun panjenengan culke, ini kiai-kiai yang bijaksana. Itu kiai-kiai sing ngalime wong liya ora iso goleki. Alhamdulillah. Kiai kira ana werna 3 to, Pak? Ana werna pira? 3. Nek wong Islam ki saiki ana 2, 2 kelompok artine. Nomor 1 kelompok salah paham, sing nomor 2 kelompok paham salah. Nak sing kelompok salah paham ya kira-kira jenengan. Tak terangke tenanan jenengan ngantuk akhirnya salah paham. Zaman akhir niku golek rezeki sing haram wae angel, apa meneh sing halal. Nek yo ngati-ati wong Islam ngono batesane. Yo pancen nek sego rawon kuwi halal, Mbak. Nah, aku nerangke sego rawon sampean ngantuk, bali cerita. Sing kandha Pak Kiai mau ki segawon ki halal. Lah wong aku ngomong sego rawon kok sampean ngomong segawon kuwi salah paham. Ning nek wis paham salah, ngeyel. Mara tuwae ditinggal kok bojo dipegat kok.
Paham salah, ngerti ini sesat, kamu bid'ah, ndak ikut saya daripada saya ngingoni wong ahli neraka. Ya sudah, sana pulang saja. Lho iki naudzubillahi min dzalik. Kalau kiai ana sing warna telu, ana sing nganan, ana sing ngiri. Ekstrem kanan, ekstrem kiri. Ashabul yamin karo ashabus simal karo istiwa. Istiwa iki jejeg lurus. Ana sing nengen, ana sing napa? Niwa. Nak sing nengen kuwi saking lenengen ngantek kesrempet sing saka kono. Kok kliwat marka kok. Loh, artinya apa? Artinya wong niki kiai niki nggawa jamaahe pinter cedhak nyang Gusti Allah ning adoh karo menungso ku ya bahaya. Wong uripe kene srawung menungso. Cedhak pinter karo Gusti Allah ning adoh karo menungso, pandai ketuhanan tapi bodoh kemanusiaan, itu bahaya. Wah, nak karo Gusti Allah seakan paling sunnah, ngibadah dipetok-ketokke paling hadis, paling Quran, seakan-akan lainnya bodoh semua, salah semua. Wah, sholat yo harus tepat waktu, awal waktu. Jamaah jendrikane kancane didak-idak tenan kok. Mulai cedhak Gusti Allah, le kenal Gusti Allah anggape paring sunnah, ning karo menungso bodoh. Jadi menilai manusia yang lain yang tidak sepakat dengan dia, yang tidak sejalan pandangan dengan mereka, itu dianggap bid'ah, itu sesat, itu khurafat, ahli neraka, anjing neraka. Nauzubillahi min dzalik. Sehingga mudah sekali menebarkan kebencian, tidak segan-segan kadang menghalalkan darahnya orang lain. Ganduli bom dibledos ke mrono mrene, ngono le muni kowe engko mati syahid langsung masuk surga, istri kamu bidadari cempluk. Aduh, ada bidadari kok cempluk bareng, ya Allah, subhanallah. Maksud ya, ini jangan, iki pinter ketuhanan ning bodoh karo kemanusiaan. Dakne mentolo banget mengkafirkan orang lain, memusyrikkan orang lain, Pak. Padahal dia ngaku pinter, paling hadis, paling sunnah, tapi mudah sekali menyesatkan orang lain. Iki sing terlalu nganan. Ana sing terlalu ngiri. Saking lek kengirinen ngantek kecemplung got ora krasa. Gawa penumpang sisan. Lah apa pinter kemanusiaan tapi bodoh ketuhanan. Karo Gusti Allah ki blas ora kenal. Salate salat politis, ngibadah politis, ning karo menungso pinter len cerawungi, len ngrowangi niki ngantek ora ketara. Oh, kowe iki jane wong apa? Seakan dia paling nasionalis, ketoke paling toleran, ketoke paling negarawan, ketoke paling bangsawan. Ngantek wong ora ketara kuwi jane wong apa to ya? Kristen apa Islam apa Buddha blas ora iso dingerteni krana saking pintere len cerawungi menungso. Aku nerokke ana wong siji iso nggo ngalamat agama papat, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Namo Buddhaya. Om Swastiastu. Iki cah apa meneh? Karo menungso pinter ning karo Gusti Allah goblok. Lah wis cetha iki. Mun jenengan arep milih sing ndi? Apa milih sing lurus? Lah sing istiwa niku karo Gusti Allah ya pinter, karo menungso ya pinter, karo Gusti Allah ya cedhak, karo menungso ya cedhak. Lah sapa Kiai Sarungan? Kiai sapa? Sarungan. Saking cedhake nyang Gusti Allah, wong liyane goleki dalile ora ketemu ngantek ngunekke sesat kok piye. Lah wong adzan gur gare adzan ngono iki jeh macem-macem kok. Yo kiai ini jenengan jeh muni ngene. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ngono cek muni Allahumma sholli ala Muhammad ya karim. Pendem ya ngono. Iya apa ora? Ha, kuwi golekno dalile ngantek suwek ora ketemu kuwi. Aku goleki dalile kawitane adzan kuwi dadak nganggo subhanallah ternyata ndak ada. Lah terus piye? Aku ketemune nenggone Adhkarun Nawawi, itu qala ashabuna. Ashabuna itu siapa? Ashabu Syafi'i. Artinya apa? Wong kuwi nek nyang masjid kok ora sempat salat 2 rakaat maca tasbih. Mau sing arep adzan kan salat, berarti maca tasbih. Berarti kena kinging. Gile wong-wong golek dalil ora ketemu.
Lho ndonga baradan kuwi lho konteks hadise mesti anggere wis tekan ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqamam mahmudan alladzi wa'ata. Ya sudah selesai kontaknya rampung itu. Kontak wis sempo. Iya, hadisnya juga begitu. Iya, awake dhewe cek nambahin nah innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Betul tidak? Antik kok kayak kiai ini jenengan iki. Lah kenging mboten yo kenging lah napa itu budaya bagus. Ngono mula dielekke Yakut tetep ora gugu. Lho, Gus Yakut ngelekke Limetel tua aja banter-banter. Nggonku malah nemen saiki yo. Aku yo meneng wae aku. Ya engko nek Gus Yakut rene tak lone aku yo ngono aku, Pak. Wah saiki malah arep adam tarhim sik bar adzan pujian. Pokoke nek dhuwur pujiane suwi kae. Lah Pakku cilik jeling Tegal. Sing arep ngimami jeling Tegal kono wis suwi. Lek pujiane iki lucu kok. Pujiane macam-macam. Nabi Usop lho. Usop ora Yusuf. Ya wis ben ora tak kandhani ora wong kuwi ya pujiane aku. Nabi Usop luwih bagus kerasa salah to iso guyu kekelem. Alhamdulillah. Tapi lho kiai ini jenengan lho ya Allah subhanallah. Mula nek kepengin ngerti ciri wanci balung sungsum getih kulite wong NU nyemplunga. Aja pidato kok njaba ora jegos kowe. Salah kowe engko. Maksud ya? Iya. Wis salah terampung. Salah terampung garek Bali. Ijah nyedak Gusti Allah saking cedake nyang Gusti Allah. Lho kiai-kiai jenengan ndak ngoten Bu? Jenengan melu-melu Bu? Wis garek Bali lho. Ijek ana sing Qadiriyah, Naksabandiyah, Khalidiyah, Satariyah, Tijaniyah, Dasukiyah, Ibrahimiyah. Betul? Betul. Sing ora do melu biat, ijek nggawa zikir maksur, melu hadis. Wah, ngitung ros driji. Ilahi ya Rabbi Sayyidina Maulana subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallahil azimil hamdillah, hamdillah. Alhamdulillah jane apa? Mbok ya sing rada alon-alon. Kiai jenengan. Wis rampung Allahu Akbar 99 genepi 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lho cedhak Gusti Allah. Rampung garek Bali jen donga. Padahal sing jenengane donga kuwi cedhake menungso nyang Gusti Allah itu memang ekspresi tauhid yang paling tinggi. Donga niku pengakuane kawula nyang Gusti Allah, jenengan sing kuwasa kula sing apes, jenengan sing sugih kula sing mlarat, kula sing njaluk jenengan sing ngekeki. Itu tauhid tinggi, Pak. Wis, maksud ya, ngono le donga dawane, masyaallah. Aku tau ngamin-amini dongane Kiai Langgar. Wah, aku ngantek kiyu ora rampung. Lah wis tunjinabiyah diwaca, tanhalu bil muqad diwaca. Salamatan fidinina diwaca. Rak anggitku ya wis arep rampung. Wis iki meh rampung, wis robana lah rampung. Jebulane robana dolamna kok piye? Aduh iki robana jebul robana latuze kulubana. Terakhir malah robana hablana. Sidane tanganku tak selehke saking leki. Lah marep robana atina kapan Pak Tua? Wis kono atina dhewe. Antik meneh wis rampung donga subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin alhamdulillah. Nek wis rampung. Garek Bali ngono ijek nyedak meneh. Sirril Fatihah. Antik golek dalile angel niku. Ya apa meneh cah ora jigos iki malah nyangkem tok cangkem elek maidu. Betul. Lho kuwi lho kiai ini jenengan. Roh Gusti Allah cedhak karo menungso cedhak. Iki kiai sing tak goleki. Nak wis entuk sing kiai kaya ngono kuwi ya wala ta'du ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, jangan sekali-kali berpaling dari mereka. Cekeli mawon, ora rane plotrok. Nek plotrok paling nek usum bupati karo DPR ya plotrok. Engko rak ya kenceng nah. Angger usum calon bupati kiai ini sarunge plotrok. Kon ngedumke 100 iki gak 50, barang ngono gitu. Alhamdulillah. Karo menungso cedhak. Aku ki gumun ana traweh 23 rakaat kok 7 menit lho antik to. Kuwi tetep kiyaine jenengan, ora kiai jenengan ra ono kuwi. Ternyata bareng saya selidiki ternyata kiai pesantren jamaah santri nom kabeh. Senengane cepet ya sudah.
23 rakaat pitung menit. Tapi ono bijaksana kiai ini cedak karo menungso. Sing diwaca ana mejono ala kumut medun, wacane runtut, ora cepet ora alon karena jamaah ya campur. Loh itu sunnah yang bagus seperti itu. Apa? Yuk sunnah itu dikompliti. Wong Kanjeng Nabi salat cepet ya tahu, salat alon ya tahu. Kanjeng Nabi ki pas waktu ya tahu, tengah waktu ya tahu, akhir waktu ya tahu. Kanjeng Nabi nyarutang salat ya tahu gitu loh. Dadi aja monoton, nek monoton ya goblok, ora pengalaman. Lah nek golek kiai ki kiai sing alim, dadi rada beler. Kiai malim rada beler. Lah apa? Aku tahu nyang sarang mlethek srengenge bar subuh. Assalamualaikum srengenge jedul berarti akhir. Iya. Aku tahu dalan Lirboyo ternyata jam 12 santri gek Bali. Uteke umum turu sedelo awan jam 1 adzan, mes tengah loro gek jamaah kok. Berarti bijaksana. Iya, ora kudu awal wektu. Awal wektu niku manut situasi. Nek ten Makkah awal wektu jam 12 awan zuhur. Masalahnya apa? Kono panas. Nek neng Pendem, neng Kali Sidi, neng Bandungan awal wektu setengah loro wong jam 12 urung ngetur urung entuk sebongkok lepek kembang. Yo garek ngono kok. Sing bijaksana ngono lho. Ayo maksud napa mboten? Iya. Kiai ini jenengan lebih bijaksana. Subhanallah. Aku tahu duwe kanca kiaiku, kiai kancaku ngalim, Pak. Ngalim fikih itu. Nek ngimami niku bijaksana alus, tumak ninae kena. Tak takoni, kowe nek ngimami kok alon-alon, nek salat dhewe kok cepete ra ilok, ndak ora pameran wele. Mboten Pak Ju. Lah piye? Kula niku nek ngimami krana mburi kula jamaah kula enten tiyang sepuh-sepuh. Nggih kula tetep alon-alon. Nek kula salat dhewe kula cepet. Kuwi ndak ora ana jenengane istilahe nek ana wong kowe alon-alon, nek ora ana wong kowe cepet kuwi pameran. Mboten. Wong kula nek salat dhewe niku kepengin mirang-mirang ke setan. Lah kok iso? Nggih, kula salate cepet. Kemasalahe setan ben kewirangan. Lah piye? Setan akeh arep teko nggodha kula pun bar. Aduh, iki kiaimu wis tenang saja. Kiaimu kiai ngalim-ngalim kok bingung. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maksud nggih, ini saya meluruskan saja. Kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan. Kok meneng wae? Wah iki jan ra konsekuen iki. Ya konsekuen. Ora ketoke mak-mak iki malah jagake ya. Lah aku wis nanggap kok ketoke ngono. Ya aja ngono to, tonton. Ayo bareng. Kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rina lan wengi ditirakati diriyadoi zikir lan suluk jangan tilali zikir jangan tilali. Selawatan yuk. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a adfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhai. Seru Gusti Allah usaha terus rangkulan sedake nyang Gusti Allah karo menungso kelawan kanca dulur lan tangga sing padha rukun aja dek sia iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi panutan kita ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani
atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami. Pun kula mung meluruskan kegiatan jenengan mawon, semoga nggih awake dhewe iso milah-milah lah endi bid'ah sing ora kena, endi bid'ah sing kena, mana yang dolalah dan mana yang tidak dolalah. Muga-muga akidah niki saya kiyat awake dhewe ling krungkepi ala ahlus sunnah wal jamaah niki termasuk nderekaken satu golongan yang dijamin surgane Gusti Allah. Amin. Allahumma. Terakhir donga dungane sareng mawon nggih. Bareng nggih Bu. Dungane nangis sur Gusti Allah nang ngersane Mbah Wali Tholabuddin. Nyuwun dedhepe nyang Gusti Allah muga-muga kahanan niki ndang diparingi lodang dening Gusti Allah nggih. Iki asline tasih dereng rampung, corona itu masih gelombang pertama, kedua, ketiga. Yang pertama kedua itu kecil Pak. Winginane Juni Juli tahun 2021 wong do mati. Niku kena corona yang namanya varian Delta. Iku 1 2 itu kecil, ini yang berbahaya itu yang sekarang ini. Namanya varian apa? Omikron. Iki mbokne corona. Lah Omikron. Aku sing kuwatir samarku nek ana Papikron. Nah iya. Mula aku ya cek protokol aku mak tenin lho. Aku jeng nggawa masker. Ning iki mu tak copot mau ngarep pidato, ndak keselak. Nggih. Mula ndonga sareng dedhepe nyang Gusti Allah. Anda pasor ndonga muga-muga balak niki ndang dilangi dening Gusti Allah. Ya setidaknya pendem aman. Setidaknya Bandungan selamat. Nggih. Sareng sing ikhlas monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma asbil ngalaina kanafa sitrika wa adkhilna fi maknuni ghaibika wahjubna ngan sirori khalqika wa khul bainana wa bainar rozaya wal balaya ya arhamar rahimin. Iki hizib jenengan blas ora mudeng. Padahal donga niku kudune awake dhewe ngerti karepe. Monggo jenengan ora patek mudeng. Sakniki donga sing jenengan mudeng. Kenging Pak Ju, kenging. Itu ada sahabat matur datang Rasul, hadis sahih juga riwayat Imam Muslim. Rasul zaman jahiliyah kula niki tekang suwuk. Zaman jahiliyah kula niki tekang sumbur jenengane ruqyat. Kula niku tukang ruqyat. Kaifatara ya Rasul, panjenengan nek kalih ruqyat niku pripun? Kanjeng Nabi ngendika, "A'ridu ngalayya biruqakum la ba'sa malam yakun fihi syirkun." Apa? Ruqyat sembur suwuk japa mantra iku ora masalah asalkan tidak mengandung kemusyrikan. Berarti bahasa apa boleh? Bahasa Jawa boleh. Kula kiai-kiai jenengan biyen dongane basa Jawa. Aku goleki Allahumma ubat-ubet ternyata ini dari Mbah Dalhar Watu Congol. Allahumma ubat-ubet gremet-gremet anggere slamet. Ya iso masak iso kliwet amin. Jumlahnya saking mriku kok. Ternyata Allahumma kitra-kitri dari kiai. Allahumma kitra-kitri wong pendem muga-muga sugih gabah, sugih pari, sugih bebek, sugih meri, sugih kebu, sugih sapi, sugih unslang, sugih sawi, sugih brambang, sugih seledri. Ya termasuk sugih tomo, sugih tinggi. Amin. Ngono kuwi jebulane. Sulane ya kiai. Pun niki sing basa Jawa nggih. Ning tulung niki hizib basa Jawa aja digeguyu karena iki juga mandi. Sareng nggih. Ayo sing ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Jaka Jingga. Saka wetan arep ulon ingsun takoni. Arep nyang ndi? Nyang gone Mbok Rondo. Aja sida ora mathuk satuane nyabrang segara getih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Corona minggat. Nah, kuwi nek kamu hizib saka ulama ahli ruqyat, nak sing niki wau asli saking panjenenganipun simbah Kanjeng Sunan kali Siti, kali Joko. Wes ya Mak, ngono wae ya. Wes donga dinonga mat sinamadan, gori nenggo panjang umur sregep ibadah.
sok nikmati husnul khotimah, rezekine cukup kathah halal barokah. Turah gitu ku sawah, gitu ku Tegal sawah, genyang Mekah Madinah, nyekolahke anak-anak, jolali sekolah madrasah ben do dadi bocah solihah. Amin. Allahumma amin. Sareng alhamdulillahirabbil alamin wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hada matlabi antal murtajal يوم زحام اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا رسول الله يا نبي لك شفاعة رسول الله kaum muslimin kaum muslimat ya sarang-sarang kita bersolawat sarang habaib lan para kiai para pejabat lan pecinta Nabi para pejabat lan pecinta Nabi ya Rasulullah sallallahu Muhammad ya Nabi laka syafa'ah شفاعة يا رسول الله مسجدku asmani masjid Talabudin Kiaiku asmani Bah Talabudin pondok pesantrenku pondok Talabudin رسول الله بدا من طلعته والليل تجامع فرته فوق الرسل فضلا على وهدى سبلا بتلالته الله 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 الله
بدا من طلعته والليل تجا بغفرته فالرسل